yen wis gledak tangi mane kadung kandhari ya mas manuke apa mano sri dipencokane nang wit pari aja becok nang wit pari becok ning pundak penari Mekal tangi mande kandung kandari ya mas manuke apa mano podang becokane nang wit gedang aja becok nang wit gedang becok ning sanding tukang gedang Mas Dewi padahal ya tak tawake lho pira gelem tak gelem bledak ya lo mekal joget ane kandung kandari ya mas manuke apa mano jalan becokane nang kono blara aja becok nang kono blara becok dengan dhuwur pundak iki dadi manuk sali wangi mumet aku rada remen kruget yoget mati kandung kandari ya mas manuke apa mano sri dipecokane nang wit pari aja becok nang wit pari becok ning kono ning ambune duwe manuk genep loro ngene iki ya stres. Suku pato ino sira momanya solo le mayung mono paceni yo lo wong mati ora ombayan obah pateni bocah urip golek duit suku pato ilo sira momanya solo le mayung mono paceni aku titik kurang tawa ya mas lo wong mati ora ombayan obah pateni bocah urip golek duit suku pato ilo sira momanya solo le mayung mono paceni